Oke guys, ya kita lagi ngapain dapur ini? Dapur kita. Sekarang kita lagi di Top Moon. Pokoknya the best lah. Ya, inilah liburan kita saat ini, guys. Teman-teman. Apa teletong? Menikmati keindahan. Iya, cuma ini teletong ya. Diam, putar. Ini bisa yang ini mata dro. Nek, gak mampu ngono enak ah. Setiap apapun di dunia ini pasti ada kurangnya, ada lebihnya. Bahasane, Jo. Ya, harus kita terima. Terus kesurupan temen ini, memang perasaan. Kesurupan sapi nengok. Oh, iku kan jenek banyu Buyan, juga iku ah, sotomi. Sotomi nya nyaluk sotomi, Pak. Apa si Mbak Reni ya karo Jarbo. Orang gue tak usia. Kalau ya? Mm-mm. Aku mamikian aja lah. Kata-katamu kok saja kok menyurutkan semangatku untuk makan mie Mbak Reni. Akhirnya aku agak lupa ini piye sih. Aku mau udang goreng. Ya, udang goreng. Udang goreng tapi goreng kene tempe. Gaspol wis. Wis tokne iki suwi iki golek dari. Keren ya? Keren. Pak Haji nek ora gane, Mbak. Enak, Pak Haji. Enak langsung. Ora iso ya. Oh, Mbak Reni ya. Mbak Reni iki wis. Mbak Reni iki dapur berjalan. Sopo wae nek iso-iso jiso digowo. Ono apa ya? Jiso sak dapure itu. Tembuaran. Plastik kan Mbak Reni digowo ya pas karo sampean iki klop. Ning gak ning Jongjau. Ngomong sih. Kaos bae nang toilet nang. Lho kaotoe kancaku tak ya kok kancaku. Anakku tak ngoyen kaotoe kok. Heeh, sing penting aja takon ya. Timbangane ning Mbak utang dhuwit ya, aja takon ya. Ora, takon marang BNI kono. Guys, luar biasa ya guys hari ini. Istimewa pokoknya. Kalau ada orang utang uang kepada saya, Mbak, ada uang enggak? Oh, maaf, ada, tapi kok kasih tahu. Oh, kena kabel Mbak Renia. Kena kabel. Keren-keren. Yo jelas loh kan. Ini dapur kita yo, guys. Di samping kita memasak, ini. Kita melihat pemandangan. Tambah gini nih ya. Kita melihat pemandangan itu loh, keindahan alam itu. Tambah gini nih. Tapi mateng ya. Mateng. Wong mas loh. Anu ora usah dintas engko dhisik. Mangan sabar niki suwe. Tepunge kurang akeh. Ah, memang dasare gedange leto. Tepunge kurang akeh ya. Tambah tepung. Kurang oke tepungnya. Iya, tambah. Iki tepung iki. Oh, iki tepung akeh rek gawe nyapa? Lah ya dibiuk-biuk no omahe. Kalau masih ada tepung nanti kan buat kenangan pulang. Ki opo kuwi lho. Iki kok ana tempene nek karo iki. Tembel sih. Nah, sing wake. Sing wake. Enggak iku lho. Aku mau. Jarbong. Coba. Apa? Mie. Mateng lho sanes. Yo sik. Aku pangga gedang goreng. Aku pangga gedang goreng tapi urusono, urusanmu aja sik manmi. Daripada di petai wong ya. Oh iya, senengane kok. Iki lagi gak diwolak-walik ya. Ora bingung lah ya kowe. Wes wong ter. Urusanmu, urusanmu. Kok ndeledek ya. Ngomong iki gedange gedang buah kok. Oh tuh kepok. Lah mau mikare nambahi apa wis susu goreng itu wis dadi to iki gedang buah. Kalau yang enggak punya gigi pun jadi. Iki lho, iki lho. Enggak ditambahi tepung enggak kakek menyen. Iki lho. Iki apa gedang buah? Enggak, ini gedang goreng. Emang gedang anu. Tapi iki tepungnya kurang. Ya ditambahi lho. Gedang buah ya. Oh, enak lho jas ini nek digoreng pas nek warnane abang-abang ini iki. Dek. Banyune ndi? Penyunan kae lho kae lho. Alhamdulillah. Aja udan to, oi. Yo tambah gak apa-apa udan. Oh, agak gak payung, oi. Allah. Kae lho akeh. Rono lho parake kae ngomong kae. Tapi hangsan sing kae lho. Kae hangsan sing asli camping nang kene to wepak. Kandhan iki gak akeh. Akeh kene. Kampus tak kampus sedorene. Lho tapi tletong tok sak eret-eret yo gak sih. Piye nek nang kene? Ya kae jane rono kae. Tapi ning kene oke. Di sempal tengahnya, terus aja ngelek di tengahnya.
banyu akeh. Wis kabeno tepung iku kabeno aja. Iya, jadi mau jaman tepung aku. Lah iya tepung saeret-eret kok perasaan. Kok 5 bungkus mau. Nah, gasen pol pokoknya wis. Gasen tak kabeh. Berair ini iki malah ngenteni minyak kok anu nih sang goreng ini. Kandane nek banyu iki kabeh iki gak penak. Apa-apa boros. Apa-apa. Wes. Yung sae kalah, hai. Loh, tukang gorengnya tapi lo barber terus beres ini dintek no, yang panas-panas ini iya oke, guys ya okay. Jual kakek ya, dari sisi sini nanti.